Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan. Kasarasan karaharjan tuwin kawirujengan, mugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya darasan kula. Ing wekdal menika, kula badhe ngandharaken bab media pembelajaran sarwa limpat. Sarwa limpat wonten mriki inggih menika seserepan tembung basa Jawa lumantar inovasi media pasinaon daring. Wonten mriki, jinising tetembungan basa Jawa kaperang dados tiga utawa terbagi menjadi tiga. Ingkang sepisan yaiku basa ngoko, kang angka loro basa krama, lan kang nomor telu basa krama inggil. Basa ngoko yaiku basa kang dinggo komunikasi utawa kanggo guneman utawa pacelathon antarane wong kang wis kenal raket utawa wis akrab. Dene basa krama yaiku basa kang dinggo kanggo mbasake awake dhewe. Dene basa krama inggil yaiku basa kang dinggo kanggo menehi pakurmatan marang wong liya. Ing kene wong liya yaiku wong kang luwih sepuh utawa luwih dhuwur derajat pangkate. Ing media menika kula badhe sekedhik ngandharaken bab perangan awak utawa bagian tubuh manusia. Kang sepisan yaiku kepala. Kepala basa ngrukune endas, basa kramane sirah, lan basa krama inggile mustaka. Tuladhane ukara kaya mangkene. Endasku lagi mumet. Ingkang kang basa krama nyuwun pangapunten, sirah kula nembe mumet. Kang basa krama inggil mustaka bapak nembe gerah. Sandake rambut. Rambut basa ngukune yaiku rambut, basa kramane yaiku rambut padha karo ngoko. Basa krama inggile yaiku rikma. Tuladhane ukara kaya mangkene. Kang ngoko, rambutku wis dawa, wayahe cukur. Kang basa krama, rambut kula sampun kula cukur, Bu. Kang basa krama inggil, rikmanipun simbah sampun pethak. Candae yaiku dahi. Dahi basa ngokone bathuk, basa kramane bathuk, basa krama inggile palarapan. Tuladhane ukara kang ngoko, bathukku lara amarga nembe wae ketatap tembok. Kang basa krama, bathuk kula sakit amargi nembe mawon ketatap tembok. Basa krama inggile, palarapanipun bapak gerah amargi nembe mawon ketatap tembok. Candae yaiku telinga. Telinga basa ngokone yaiku kuping. Dene basa kramane ya kuping. Basa krama inggile yaiku talingan. Tuladhane ukara ngoko, aku nganggo suweng ing kuping. Basa kramane kula ngangge giwang wonten kuping. Kang basa krama inggile simbah ngagem giwang wonten talingan. Candae alis. Ing basa ngoko alis, basa krama alis, basa krama inggil imba. Tuladhane alise adikku wernane ireng. Kang krama, alise adik kula wernine cemeng. Kang basa krama inggil, imbanipun ibu kula werninipun cemeng. Candae yaiku mata. Mata ing basa ngoko mata, ing basa krama mripat, ing basa krama inggil paningal. Tuladhane ukara kang ngoko, esti krilipen ing mata. Kang basa krama, mripat kula minus kalih mila ngangge kacamata. Kang basa krama inggil paningalipun pakde sampun radi kuwur. Candae yaiku hidung.
hidung ing basa ngoko irung, basa kromo irung, lan basa kromo inggile krono. Tuladhane ukara kaya mangkene. Kang ngoko, adikku duwe irung bangir. Basa kramane, adik kula gadah irung bangir. Basa kromo inggile, ibu kula gadah krono ingkang bangir. Dae mulut. Mulut ing basa ngoko cangkem. Basa krama lisan. Basa krama inggile tutuk. Tuladhane cangkemku lagi lumpangen. Cang krama lisan kula nembe lumpangen. Basa krama inggile tutukipun simbah nembe lumpangen. Lumpangen yaiku sariawan. Candae gigi. Gigi ing basa ngoko yaiku untu. Ing basa krama waos. Basa krama inggil waja. Tuladhane koro ngoko aku lagi loro untu. Basa kramane kula nembe sakit waosipun. Basa krama inggile simbah sawek gerah wajanipun. Candae yaiku dagu. Dagu ing basa ngoko janggut. Ing basa krama janggut. Basa krama inggil tetean. Tuladhane kang ngoko ana semut ing janggutku. Basa kramane wonten semut ing janggut kula. Dene basa krama inggil tuladhane wonten semut ing ketean panjenengan. Lanjut. Jenggot. Jenggot ing basa ngoko yaiku jenggot. Basa krama ugi jenggot lan basa krama inggile yaiku gumbala. Tuladhane ukara kaya mangkene. Kang ngoko, aku lagi nyukur jenggot. Basa kramane kula nembe nyukur jenggot. Dene basa krama inggile bapak nembe maras gumbolo. Candae leher. Leher ing basa ngoko gulu. Ing basa krama gulu. Ing basa krama inggil yaiku jonggo. Tuladhane ukara kaya mangkene. Kang ngoko mbakku nganggo kalung ing gulu. Kang basa krama mbak kula ngangge kalung wonten gulu. Kang basa krama inggil simbah kalian ibu ngagem sangsangan wonten jonggo. Candae yaiku dada. Ing basa ngoko dada. Basa krama dada. Ing basa krama inggil dada. Tuladhane kang ngoko dadaku sesek amarga polusi. Basa kramane dada kula sesek amargi polusi. Dene basa krama inggile tuladhane polusi ingkang ndadosaken jajanipun simbah sesek. Candae hati. Hati ing basa ngoko ati. Ing basa krama manah lan ing basa krama inggil penggalih. Tuladhane ukara kaya mangkene. Kang ngoko loro atiku krungu omonganmu. Kang basa krama sakit manah kula mireng ature tiang-tiang. Kang basa krama inggil sampun Bu, ature tiang ingkang boten leres boten perlu mlebet penggalih. Candae tangan. Tangan ing basa ngoko tangan. Ing basa krama yaiku tangan lan ing basa krama inggil asta. Tuladhane ukara kaya mangkene. Kang ngoko mbakku nganggo gelang ing tangan. Kang basa krama mbak kula ngangge gelang wonten tangan. Lan kang basa krama inggil ibu kula ngagem bingkel wonten asta.
Candake ya iku dari. Dari ing basa ngopo? Driji. Basa krama uga driji. Lan ing basa krama inggil ya iku racian. Tuladane kaya mangkene. Kang basa ngopo? Mbakku nganggo ali-ali ing driji kiwa. Basa kramane mbak kula ngangge sesupe wonten driji kiwa. Lan tuladha basa krama inggile, ibu ngagem sesupe wonten driji kiwa. Andae perut. Perut ing basa ngupa yaiku weteng. Ing basa krama weteng. Lan ing basa krama inggil yaiku padaran. Tuladhane ukara kaya mangkene. Anggo wetengku loro amarga kakean mangan sambel. Basa kramane wetengku lo sakit amargi nedha sambel kathah. Basa krama inggil padharanipun bapak gerah amargi dahar sambel kathah. Candae kaki. Kaki ing basa ngoko sikil. Ing basa krama suku. Lan ing basa krama inggil sampean utawa samparan. Tuladhane kang uga sikile pareman loro amarga wingi bal-balan ora pemanasan. Kang basa krama suku kula sakit amargi kala wingi bal-balan boten pemanasan. Lan tuladha basa krama inggil Pak D, kalau wingi dawah saking sepeda motor, lajeng samparanipun kesliyo. Mekaten ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi wonten manfaat utawa paedahipun. Kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.